lepaskan yang ada di rumah. Terbaru dari sedulur Ubiu. Wasai Budi Wasini jumeneng toh lagi. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi atiku nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepujan ati neng ngendi wong ayu sing tak anti-anti. Tenane lho Mas. Iya Dik, Ngapusi. disekseni para yoga sak menimbane sing tak tresnani yo mung sliramu. Tenan yakin. Ya, Jan. Sika. Wong bagus aja sirone. Aku teko gendong tresno lenangin asmara gawe sewu rasa ngopati Golek kesempatan. Golek kesempatan iki penting. Ya. So. Oke. Lo. Ya. Piye? Amin ya Dek, salaman. Sing diperjuangke awake dhewe. Muga-muga jeneng seneng sampe nimbangi dikabulke karo sing kuwasa. Wakili karo Bu Ayu, Bapak Agung. Muga-muga sakinah mawaddah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Janji tresno disekseni lintang ing tengah ing wengi atiku Kapan tuane? asmara Gusti kula paringa usada rembulan wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepujan neng ngendi wong ayu sing tak anti-anti. Gak pengen cerita, yuk. Orang banyak dong. Ayo kita sini. Mau nyanyi. Dek siapa namanya?
Saren. Nggih. Ya ya. Siaran Tegas aja sirana aku tekan Oke. apa Mbak Iya Ayu? Ibu Ayu. Kok kan gudeg apa iki? Nyanyine kok arek SMA belas yo. Ada dong menu. Kembali ada Putri Anjani. Ada Badian Lintang. Kula Rudi ngatakan sugeng dalu, selamat berbahagia kembali lagi untuk seluruh panitia dan juga segenap keluarga besar Saiful Hajat Bapak Agung. Tahu aja dia. Iya. Neng kutha Solo dolan mudik neng taman Curug neng pinggir Bengawan Solo dolan mudik awan lan wengi do suka-suka nanging ojo ingkar janji. Sayaning bulan rajang putu ing samara angin kang teko sasat wong gending tresno banyu bengawan sinoro sayaning bulan alir sewu biyen alir muda kenangan kersake nopo ing sangono ing taman Curug taman indah kutha Solo papan hiasi dolan mudik sing tuwa-tuwa welinge ojo masih juga kembali spesial buat segenap keluarga besar dari kampung Mas Entrot. Ditunggu requestnya malam hari ini. Iya. Asik, asik, asik. Asik, asik, asik. Asik, asik, asik. Asik, asik, asik. Solo dolan mudik ning taman Curug ing pinggir Bengawan Solo dolan mudik awan lan bengi ada suka-suka nanging ojo mikir janji. Sayaning bulan rajang putu ing cemara angin kang teko sasat wong gendeng tresno banyu bengawan sinaro sayaning bulan lir sewu dian alir buka kenangan Bonus nasi sini Mas yo. kersake nopo embung sarwo Bu Ari, goyang-goyang yuk bareng-bareng. taman Curug taman indah kutha Solo. Bayu, ayo. Sini, sini,
Monggo monggo. Nanging ojo ninggal janji. Spesial Ayu, ayo. Buat Ibu Ayu. Pagongnya mana? Ini mbaknya yang ada kanan nggak nyanyi dekat sini, dekat sini. Jogja Solo. Aku DJ. Masnya, ayo dekat sini. Iki gopo? Jogja Solo. Di bonus ngantek 10 ora apa-apa. Lanjut oke, di bonus. Sika Ning kutha Solo. Solo rekreasi modelan musik setua-tua wengi ojo nganti lali sing tua-tua wengi ojo nganti lali. Terakhir yo, juga sekaligus mengucapkan terima kasih atas nama keluarga besar dari sedulur Ubia-Ubiu kembali. Barangkali dalam penyajian kami banyak kekurangan untuk kata kami yang kurang sopan. Lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mewakili dari pimpinan saya Mas Gareng serta kerabat kerja yang bertugas. Mohon maaf dan sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun. Yes. Oh yes.